kere-kere ngeteng andalan iki. Badhe kula pek bojo. Kula pek bojo. Heh? Kula pek bojo. Kok pek bojo? Nggih. Modalmu apa le? Heh, modalmu apa? Bakul kacang. Bakul kacang. Lah awakmu? Aku bakul rokok. Lah awakmu? Bakul paku. Padahal sing rabi anakku iki kok tak kei pabrik kudu dirabi karo raja. Pabrik opo? Pabrik korek karo ngebong gasmu lho. Ngoten nggih, Pak. Syaraté kedah dadi raja. Dirabi karo raja dadi raja. Ceritane bengi iki opo, Pak? Judule. Judule ya anakku golek bojo. Oh, golek sayembara. Sayembara. Sapa sing iso golek bojo? Omong amuh halus sira. Biasa iso iso. Sapa sing iso ngoleh aku kudu ana syaraté. Syaraté siji. Kon melok sayembara? Iya kan? Iya, melok sayembara. Iya kan, Papa? Apa Pak Honsip? Awakmu kudu bapakku raja, berarti awakmu kudu raja. Kudu raja. Sing bakal ganteni palenggane bapak Kanjeng Ramane. Iya. Yen ngono sempatan awake ora siji, ora sesuk. Kowe dadi apa kok? Heh, dadi apa? Pokoke daftar ae dhewe melok sayembara. Sing penting dadi raja. Dadi raja. Daftare bayar piro, Pak? Ora katik bayar gratis. Gratis ya? Gratis. Yen mangkono, kula nyuwun pamit. Dadek kula turuti syarat kula dados raja. Kepareng kula nyuwun pamit. Iya iya. Wes, tak jangkrik kuwi dadi raja apa? Kuwi dadi apa? Alah ora, melo, melot. Lambine sik. Heh, lambine sik. Isih. Rajane akeh lambine. Akeh, akeh. Bisa aku pake kok. Iya. Gadang-gadang kapan boyan duwe bojo sing kena kanggo conto karo masyarakat. Guyumu aja banter-banter, abapmu gak enak. Rojoy, rojoy sembarang oleh. Hahaha. Mangane warek mesti ngono. Kone rojo apa? Rojo seberang. Jenenge, jenenge sapa? Rojo seberang. Iya. Yo jenenge rojo seberang. Tak kenal sama. Mesti masih rojo seberang, masih rojo dalem. Ya nek jenenge ndul. Jenenge rojo seberang. Waplok usah Romo. Kok kurang ajar karo Romoku? Kon kate ngaplok Romoku? Kok cek lancange kon? Ora. Lah monggo. Lah. Kok iki bolondi? Lah nduwe Romo ngengkel. Sik, raja seberang. Nek awakmu ngelamar anakku, programmu apa dadi raja? Programku? Iya lho. Sandengan karo putrimu aku kudu nduwe program. Iya kudu nduwe program. Programku tak sugeno kabeh masyarakatku. Eh mulya. Tak kon nyambut gawe kabeh. Heeh. Aku sing nganggur. Lah entak pegaweane entak. Nggih. Aja kok nganggur, gawe program sing apik. Apik mulya kena masyarakat. Ayo. Kocok kamu. Rajane bener e. Romo. Panjenengan ingkang lembah mana pinarak kaliyan. Iya iya iya. Mboten masalah Romo. Heeh. Mm-hmm. Raja menika mulyakaken rakyate. Mulyakaken masyarakate. Ning sing penting setunggal. Apa napa sampun ngertos ukuran katok kula? Menawi mulyane rakyat lek mboten ngertos ukuran kula bahaya Romo. Aku dhewe ya Romo. Lah apa raja iso tak deloki. Eh tak. Maksude iku tak terawang. Masa diterawang diterawang terawang karo pusaka keris. Anu, cenggol modot. Ha iso iki. Pripun kok saged cenggol modot? Gaja
ini kabeh. Cedane sing nglamar. Awakmu jahat. Lha nyapa? Ah iya mestine dibebasno kanggo umum. Sopo ae oleh daftar sesuai karo programku. Lho, lak aku saiki aku kalah goblokmu ya. Kok lak aku kudu menang. Nek gak menang tak oyak. Sing boyak iki sapa? Lha iki lho masa kowe. Aku elo. Moga. Jenengan iku madosne kula napa jeneng pados piyambak Rama? Ya golekne awakmu to. Lah nggih lho sing dioyak kula jenengan melo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mengko dhisik ki sanak. Awakmu kok mancala putra? Sopo jenengmu? Raja Salman. Wong gedhe dhuwur Raja Salman. Kula ngawahat Allahu Subhanahu wa taala nek dalem dalem. Waalaikumsalam. Wong e dhuwur irunge Bakir iki gak kliru ta iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alif batak sakin faqor kelatan. Romo, iso. Dengan wastani, menika Raja Salman apa Arabik? Celonane niku. Celonane batal. Nek kena tanah. Nek kena tanah batal. Iki lek sampe ditangani kaya ngono. Tujuanmu apa Raja Salman? Boni sayembara. Nek boni sayembara. Lamar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lamar ya. Boleh saya baru anakku ini. Nah untuk bila. Orang jelas bila. Raja Salman, programmu ki apa? Alhamdulillah, Robbila. Alhamdulillah. Lah yang nak awak melamar anakku, program apa? Alhamdulillah, no. Oke, sebal. Si, hey, cu, du. Du-du-du-du-du-du. Hey! Du-du-du-du-du-du. Check! Du-du-du-du-du-du. Hey! Du-du-du-du-du-du. Check! Du-du-du-du-du-du. Hups! Sik. Gua sik. Jenengmu ki sapa? Saya adalah raja. Raja apa? Raja Ben. Capen. Jujurlah padaku, bila kau tak lagi cinta, tinggalkanlah aku, bila tak mungkin bersama, jauhi diriku, lupakanlah aku, sayang. Saya Ian Kasim. Kaspelu. Ilma walau jabar hoti. Ilma walau jabar hoti. Wala salam min ba'id. Wala risalah ya hajir. Oh. Walau risalah ya hajir. Oh gitu bila minas syaitan orang yang bersama. Gendel-gendel batil jel tempelengan. Ginunggi wakil-gel tempelengan. Wakul kirimpang segane hati salatar. Gimana? Diterima saya?